korbane lur. Korban. Jebol. Generator jebol. Wih. Wah. Sampene tul iki. Oke lur, iki ceritane arep ganti kopel. Kopel diesel sing ndek iki protol, saiki diganti nganggo kopel diesel sing anyar. Iki ngopel iki murah lur, nggur 750.000 lur. Bikin kopel kayak gini. Nah, kopel kan engko iso goyang-goyang, dadi iso. Nah, iso goyang-goyang kaya ngono kuwi. Dadi nang generator ya aman. Oke. Kipase ndek ngi protol diganti anyar. Piye Pak Picing? AVR-e? Wis siap diseteli urung? Oh, nice. Seteli. Kok kepel kok nyeteli AVR? Karung kok di anu sisan. Dikei coro men iso ngoper neng kae, neng apa? Neng iki dioda. Dadi nek AVR-e suloyo langsung dioper neng dioda. Iki kon nggo kabel nggo men plus. Wiki malah ngapa, Cing? Di delok wiki ngapa wi? Rusak. Apa wi? Brostel. Brostelnya cek oke, no. Oke, ini perdislan. Nah, sing tanggung jawab juragan Picing. Juragane tandang dewi. Ya. Nah, nak ora ya apa-apa. Apa? Apa?